Kedeptos mak aku nyawang dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yekti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan. Ngono Dik Petruk. Wah, ngancik gara-gara Mas. Iki jam pira iki? Jam 2 pas manut jamku. Wah. Ya. Ora usah rampung esuk-esuk mergo iki tengah kutha. Kerja karo masjid, aja nganti nerak kira. Lah kuwi. Ya. Apa tahu? Tahu mbiyen. Ya, sing lontolan dhisik, mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke
Ayo sek. Dah ya. Akeh men to fanmu sek. Ayan. Ya, nggo muka dimah ning season goro-goro ya. Ya. Kok mboten slendro mawon. Wis pelok ganti suasana ora iso. Oh, ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisi-ngisini kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah,
Angin itu sifatnya ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya. Maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang tumibeng pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metruk kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wis payahe sahur. Wonten permintaan menika Sida Randa. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Enggar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali bubar sinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak ngono. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sida Randa Pak Kaban. Oke, senam pagi, yuk lilir. Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata.